wong tua sejati. Kesumunnya Rama. Halimah. Ternyata Halimah karo Jumaro. Enak Jumaro. Ngandel. Wis. Aduh, kekunci. Non. Ternyata bukan main. Konon. Anak kesampean ku biang selikur tahun tak tinggal kayak perawan maning. Ya kayak konon bakal pengen. Ya kalah Halimah. Konon kalah. Jumaro mah bisa nyokot. Iku barang tas dikecup Jumaro ning ibu klalen. Konon. Babane syarat-syaratnya wis. Nah, langkah selanjutnya ku pripun kudu. Yang kok terpanggil sebagai perwakilan ini bela nake sira. Oh koten. Dadi ana maning. Ana maning sing bakal menggawe. Tuli tulung aja jaluk kelon karo kula maning. Ora kin melas lanang kin Minangka yang ngincangi Partajaya. konon bener. Iya nengan. Mangga. Mangga. Ang dicilimin mrene sira. Mengko pantek upai pegawean. Ayo mene ya bagus deh. Allah. Aduh. Mene. Ayo mene muter. Yo ayo. Bakal diundang kuyan kenang ragem. Jare kumung loro kin sing teka papat. Lingkange pada ngumpul kaya makin. Aduh. Wis ukurane ka dobel we bayarane. Konon. Ya janjine loro tekane papat. Iya. Wonten priyogian punapa Pak Gusta? Nang cicilimin, Ya. cici darat, pada kumpul ya. Wis kumpul Kala cengcret, anak. kala main. Kalamain remi. Iya Pak Gusta. Aduh. Sira kimene karep upai pegawean. Dipai pegawean Pak Gusta. Salah siji sira mangkatan ning Cirebon. Ning Cirebon. Lah engko sejen-sejene ngawal ya. Oh batur-batur. Onen ngawal kita ya. Sira manjingan ning gua garbane sapa Angrum Sari. Angrum Sari. Oh Angrum Sari. Bulak-balikan atine kira-kira demen karo Partajaya. Konon. Ya wis siap. Awas saja salah sing dianjingi Angrum Sari. Oh batur-batur rongokaken ya. Sing dianjingi Nok Ayu Angrum Sari. Rongo ya wis konon Pak Gusten. Kira-kira sira wis jelas tugas lan kewajibane sira. Ayo mangkat ning Cirebon ya. Ya wis ayo batur-batur. Jane ngiri. Muter maning. Rama Nundang kula mandeleng rombongan kaya kanan kaya setengah beli percaya ka Rama. maksudnya Indane mangkanan ka manggawane peda kana. ya hari bangsa mongkonon mah peta beli wurung kunundang. Konon Percaya baik Sing penting sirane yakin bakal Angrum Sari. aja Bang. Mabok ning sira. konon Kunci Ngon. kula ngucapaken matur kesuwun kelawan sampeyan. Jare yang bahasanya kura sering ditulung ning sampeyan. Konon. Kian mudah-mudahan apa sing dadi pepengen dari Partajaya putra kula
bisa kelaksanaan ya. Pelaksanaan. balak mandar. Wis jelas dewek kan mau. Nggih. Matur kesuwun Ya, Geki. ya wis konon. Ya mangga pokatan sampean arep istirahat maning kula gabade wangsul. Konon. Nggih. Ya wis ayo ah. Nggih, Posune mangga. mangga. Kesuwun Geki. Bapane apa sing dadi harapane kula? Apa sing dadi tujuane sampean bisa gawa Partajaya mancing ana ning tempat kieu mugaha kecape segalane. Bung bae mangkenen boke. Apa kuno? Setelah kakang ketemu karo Jumaruh, enak kakang beli balik banding ya. Bliba Arep endi ramanaku? Hari apa-apaku? Ilo. bapane Nun. madergakin Partajaya wis wadih ning dewekan. Ayo kula karo sampean ngunu ayo. Ibu. Ibu. Rama. Ya. Maling-malingane wis blewedi jeng cilimin wis dikongkon. Ya. Hangrum Sari bakal apa sing terjadi ning awak ira? Bakal sira beli ngrasakaken kedanan ning Kakang Partajaya. Nok. Kakang sing bakal dadi jodonira Partajaya. Nang wong tukang rencek. Ya, kok wani ngelom. Gamelane ngeblak-ngeblak. Ngelom. Aja maning ning gamelane. Apa sih? Panjake melu ngelom. Wah, Gelangan sindene ayu. ya Gamelane bagus. aruan nih kan. Dipajak tenang. Mende, Ambiran tekang Cerbu Negris. Ya, mende. laksana mangkate Satria Larasna. Eling-eling mangka eling ngamong pemindungnya jelok nutup di nafsu sing mantep kadukung ragane sing ketempuan kok kedukung dinemung juri ngerasa dinemung tua mamalia bos beras dewek warimbul bos spring dewek senot tuan rumah saking waru dewek yang direngatkan Bapak Nurman Ibu Sulastri calon tuan rumah saking Citra sing direngatkan Bapak Yanis sing ditembani Bapak Yanis sing ditembani Bapak Nurman Ibu Sulastri kali Mamalia bos beras dewek Mamalia bos beras dewek
Alia Bos Pras SCDW sing diceluk sampun lali selawase kalau cilik sabagdak sumedot leres ringeti sumedupa papae anis aja lali sawangase fungsi pahala pasini bahasa orang tepung tetap nuhiti orang ngadalan janji kembang rasanya sisi saya jadi saksi kakuring fungsi bebejan pacar orang ulare karasu bakal margi pasini bahala pangharep mandi ganti hujan cimata tuh panutan pantaian anjen geus ikhlas ninggalkeun jatimu kasih junti kembang rasanya ku jadi pandipur hati Ki Bawu Ya, mudhun saking Gunung Indrakila diringi kelawan ritik-ritike udan kose maling-malingane sampeyan Kang bri etang udan bri etang panas jangkrik kanis ngali tinggal kari sun lama ditinggal kari Ki sawanganing sampeyan Gunung Indrakila wis ora katon. Ya iya, berarti tandane wis adoh. Nah, toliki sampeyan kira mendik sing dituju Ki. Coba terang-terangan Ki. Dadi sirane tampu, Ah, ya wis pasti ya jangkung. sirane pengen jelas, Bener Ki. rayak-rayak ngiring lumakune Ki Bawu arep mendi sing dituju konon. Aduh, kaya deno bonde deno apa kampleng libing rasa kena Priwen sih Ki. ning pecite Gunung Indrakila. Saya mene kayane ki saya sepi, langka tamu, langka pasien. Yari wong mah embuh ari mangan-mangan nginum-nginum mah ya iki sing arane udut kan kudu toli ya kudu tuku. Mikirimu sampeyan Ku. Cirebon tibat jadi tertulis segawan janji Ya toli seumpama langka pasien sing tekaning Gunung Indrakila. Masa sampai nekaning galumaning penduduk-penduduk maki. Ya dudu konon bakal pengen jelas kita ki krungu
beja urungu pawarta bahwasane ning wilayah Cirebon ana salah swijine pasang giri utawa sayembara Lep. Kang Kuwaru ibuku Waru Sampeyan ngrungu beja bahwa ning bumi Cirebon lagi nganakaken sayembara. Kuh kun Sayembarane ku apa ngono ki? sayambarane reh ning Cirebon putri Sekar Kedatone wong Cirebon sing aran Angrungsari lagi nyandang gerah lagi kenang sakit Blem. Ngamat tuan rumah ibu tuan rumah Minang kasih mirangan Dadi kabar mau sampeyan ki wis ngrungu. Ngrungu Kakang Dawuh pawarta mau. Tahu gak sih kakak arep ngucapaken kini cangkung. Ngucapaken priben? Maksudnya ngupai weru. Jadi masalah becakun maka kula gak wis ngrungu Aisyah gabus weruh bahwa Sekar Kedaton Cirebon lagi nyandang lara. iya Ya embuh sing di anglo mak apa penyakitnya mak apa durung krungu. Nok kopi Mama Elia Esok nakir surai nakir kang ditakir Sing ditakir godong pasa Esok mikir surai mikir Sing dipikir biru masa kadang-kadang sok kaya lara kadang-kadang sok sama terima Bener Kang, bejanya kayak konon Sekar Kedaton lagi nyandang lara, embuh sing di anglo apa, embuh penyakitnya durung rungu. Cuman kabar gini ada wong kabar ya Ki. Bener. Sapa-sapa sing bisa warasaken Sekar Kedaton wong Cirebon, lamun usiane lanjut bakal diaku wong tua cecangkung. Konon kuno. ya bener Lamun sing warasaken seumuran bakal didedekaken suamine atau walakine. Oh, kin mah bokat ya Ki. Ya. Bokat kin mah. Sampean siap lamun bisa warasaken Sekar Kedaton wong Cirebon. Sampai sing dadi bapane, kita sing dadi mantune. Oh, sirane priwen kita sing dadi bapane sira sing dadi mantune aku priwen ya sampean usianya kan wis lanjut wis tua. Belum mungkin. Bocah. Tembung dadi siji dadi lakine ku. Dadi sampeyan sing arep maju. Arep nganu ku Kang. rongo kena bagian kampleng masih nom kita usiane wis lanjut gak durung tentu solot gak kita apa kayak sira iki Sampean Ya. mah mau kalah karo wong nomku. nemen-nemen gemen Kira-kira adu milik cangkung. Bisa diatur milik. Ya pokoknya ninggang tiba ning sira sih bisa warasaken tepung dadi siji karo sira. Ya berarti sampeyan aja sewot. Ya beli. Ya bokat. Nah, hitung-hitung asa awak kita Ki Kang. ya bener monone mah Kanggo apa? Setiap bulan mulut kita kungkum di sejuran yang banyu. kok Ya. Kanggo apa? Tinggal dina pepe ning latar turun di sedure pasir. Lamun tutu waktu sakin diasah badannya kita. Pleng berwasira kun maning anake sinuhun katergah penyakit yang penyakit apa wong edan wis kular kaler gah
sering orang tak usap ning kita langsung waras apa sirahku beli kelingan tah kita keceluk dari dukun edan Percaya sampean menjadi dukun edan anu mah. ah bocah Sampeyan. Ya ku menjadi dukun edan. ya maksudnya nambani wong edan harus iya Ya kula Kakang lamun kiyengan kah? Lamun nerima bae ning omah. Sing aran pancak kayak Prancis karo Rian sering tekame nung me kita ku. kuno Semenang beli kiyeng kita melayani rombongan pancak ulah ka duit teh. iya Kang. Sing darane sayang bara kaya korku nganggo umum kuno Kang. Kanggo umum jago sapa bae. Dadi nganggo sapa bae. Siap. Dadi sampeyan kabeh ki mudhun ning gunung. Tujuane kuwen konon. mangkat ning Cirebon kok Tekanin Cirebon tujuannya Jangkung Si melu sayang bara. haberan cing robot. Ari nganggo umum ya kiaus. Dadar awak kowe piwet. Cuma mungkin biar pelanjut takang jaga tinggi cak baik Tahu lah kangkung, kepalang kangkung. yang pokat lirin disit nih kene mau nih makan ngeteni terang ora Sirah lirin nih kene jagat anyep pada blok mengkonon. Yuk sayu biak ruyuk. ya sikil makan sampai teklok ini melaku seradat serondot sampai tiba mau Wis dadi resiko lan kewajiban kita wong menggawe jagat panas ya kepanasan, jagat udan ya tentunya keudanan, pleng. wis ditanggung resiko kayak konon Ya. mayang nah waktu kapan lan detik kapan apa cis kebocoran irane cis udanan nang apa sik cerow bocah Jajalan sendal, ya baik. Duh, cakep kunku drawasi deh apa-apa Drawasi cakep kuwen. jagat udan kita mah pantangan jagat udan nembang bocah tekan jingak ning mobil maning sirah. Impus maning. Ya wis Kang. Cepat atau lambat waktu kapan detik kapan kita maket mong Cirebon Kakang. Jangkung, Ya, langkah detik kang becik, langkah saat kang tepat, iwal saiki pisan, bral budal ninggalakan tempat kin nuju ning Kesultanan Cirebon kapleng. berhubung sampean mau saya wis lanjut Ya. hari melakukannya mundur dingin Kakang ngulu ya. dingin melakukannya Diatur pleng. Awas, aja nasi ketinggal kari. taruh ning guri mah ketinggalan soalnya mah hari sampeyan hari ngomong Kakang Ki Bawu pada ceplok-ceplok bae Kang. jadi kita ke menengah aja diribet di wong nom kah Tadi priwen Kang? aja ke siwe Jangkung Ya. kita teka anak ning bumi Cirebon melu sayang bara. Hai bocah-bocah Wiromandala aja patah semangat nang dipacakan larasnya lemah dhuwur Maju terus pantang mundur membelani kebajikan rame-rame surani lamat-lamat ning awang-awang Ki bawuk ente niki sing bakal ngincang iki bawuk Bapak Nurman Ibu Sulastri sing mirengaken Papa Yanis sing kapus dewe Amalia Bos Beras dewe Mama Irina Karina dewe Kang Supardi sing ditembangi Sirwan si Bagdadi Kunisma Kegawan janji Ada tesi Digawawingkan Ora wakat Bodi mangati Bos SD
Semalang ditinggalkan, semalang ditinggalkan, rampe sawah maning kedokan, Mamelia satu dawa penasaran, sempla lembeane luas pantas disawani, kaya denok bunda denok kangerak, masa kodek aja nalis lawas, kiri wajib bagi ketulisnya sejawang janji ada di jawani, orang mata kok dimangati kalau pilih kapal gede supaya terasa Mama lihat dewe pos beras dewe, jangkrik kami selang ditinggal kari, sun menang ditinggal kari, sun menang ditinggal. Ayo nonton sandiwara, sindene wis nembangan, aja turu sore mantak kado rezeki, aja gesekan sesekam bekan, ngadeg sampe dengel-dengel prikaton sindene kang suarane gendang, kang suarane ketuk keguyupan jake senggake larane bangetan. Aduh tobat tobat, aduh tobat tobat tobat, la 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 la, ana wong wis tuwa putune digawa lali turu pangkon, waktuane tungkul nonton sungar sungira, aduh mawar bibir yen gemuyu sekakakan dubang letekan, kang suarane gendang, kang suarane ketuk keguyupan jake senggake larane bangetan. Aduh tobat tobat, aduh tobat tobat tobat, la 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 la. Mama Haji Kwan Bos Kasompreng, Kakak Wahyu anak dewa, godhong murah sipai kain gagas, gaweng gagas ning atine kaya gerbang pening pikiran du, aye denok kang kuwaru, gawe gerbang maning pikiran. Aye denok sareng konde